ayu tapi tindak undi kaki ngarem tindak wai orang numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur aku lo gelem ngancani. Pindahan ampun kelo mas sampean ampun kuciwo aku larandang anyaran ditinggal lungo awan-awan lungo blonjo ning pasar pahing oing-oing keprawan rondo akan goku rapat teh penting. Rawan rondo tangguku agak patah penting.